Sore-sore makani pitik persiapan bapakku ora enek iki. Gantine emakku sik diuletne pitike wis bodho nangkring. Ge udan ge. Kucinge barang ki yo ngono melok ae. Nguletne pitik sik. Pitike tak sepilne. Pitike alhamdulillah makku sinung. Udan no. Ndang mak dinteni iki lho karo pitike. Berteduh. Nyiap. Ayo. Kepletikan. Bodho ngototne to. Ayo, pecoan. Pakan pitike sing ning kranji, sing ning kandang bodho bingung dhewe-dhewe ge. Yo, makan bersama mukbang yo, udan. Wih. Yo. Malah nyapa kok sing liyane ora mbok culne ngene-ngene iki, Mak? Kok sing iki tok sing mbok culne? Sik cilik. Sik tote lha kuwi ora ndang mbok kei, Mak. Diana. Aja metu. Ucul cita kuwi. Sik to lho. Ge kuwi isine piro masak kandang kuwi ge ade mek semono kuwi. Ndak 10 ade mek semono. Kuwi kucinge ngonteni ajake. Keh banget pitike. Ning kandang ke 10, sing ning kulon ke pira, Mak? 10 yo an. Kuwi kandang iki enak ora enak? Ya mek kandange mek loro kuwi tok sing diseni pitik. Wes. Kana ganti sing kulon kae. Sing kulon. Gelek wis ki ngandang, gean bodokan udan ki lho. Udan grimis. Kayak ganti makani sing kulon. Kowe kok ora mangan to ning ndi to, Tek? Kono lho. Wong nyatu yo kok dingge tarungan to. Kene. Ayo dipangan. Ayo. Dipangan bareng-bareng. Ora oleh tarung. Ayo. Kok tarung? Pitike kok malah munggah rono. Kok iso malah arep nutul kucing ki yo. Rodok bandel.
Sawu. Sawune mesti ndak dadi apa ya sing ndak iso kuwi akeh lho woe sawune iki jane. Tapi piye carane? Piye to, Mak? Kok ora mangan to? Engko ora ndek teleh lho engko bodokan nek ora mangan. Ayo ge dipangan. Ayam sing ning kandang kuwi. Dan. Iki piye to? Udan. Bapakku renek ya ganti mak lu. Yo kayak ngombong. Endi? Kuwi sine pira? Lah kuwi ngisor kuwi wae sapa ki? Ya Pak niki. Kae sing ning kulon kae lho Mak, enek sitok urung ke kandang kae. Kuwi wae sapa? Iku ngandong dhewe. Nah ya delokan mek di nganu tok wi. Gek isik semono mbane, Mak. Pakane sesuk. Ngiyup. Dhuwur kono nyapa to mak ora ning dhuwur kono kuwi. Kuwi sing ning kono kuwi ora diseni malian. Engke lho mak mlebu ning kono kuwi. Kuwi lho. Sitok kuwi mlebu ning kono kuwi lho. Ngiyup kuwi cara noyoan mak. Yo kuwi luru-luru kuwi. Kae. Tapi lho teliye wis kaya ngono yo an pating gendil-gendil. Kuwi ngiyup ning ngisor kono kuwi lho masalahe mak. Ning kene apa nek wong renek kok. Kuwi ngisor kandang kuwi bodokan. Wes gek ngombong lek wis dipakan ngono kuwi. Gek ngombong bodokan ya, udan. Udan. Lho wis ngerti udan kok malah mudun yo aneh. Lewat kene. Ini nek Nina. Udan. Aku mau arep udan toh. Kucingnya kuwi. Oke, terima kasih. Jangan lupa di like, comment, share dan juga di subscribe. Ditunggu video selanjutnya. Assalamualaikum, dadah.